2 SMA gitu nggih. Ya mohon maaf karena nikan ya. Mohon maaf ya. Ya. Oh. Ngapa ta? Jare ngene ngono. Ora aku mek ngilangi iki lho menane blangkon ngene iki lho blangkon. Iya terus ket mau lho Bu Dokter ngomong apa mau jarene Lactus Protectus. Saiki kulit Lactus Protectus. Panggah ngono ae. Siswi lara ndas barang iki mengandung Lactus ya omega 3. Omega 3 dengah. Sudah apa lagi? Sudah. Ya sudah soalnya enggak ada uangnya. Kalau ada uangnya lagi. Apa nah lagi bocah. Saru no. Jaluk saweran. Lah diwehi. Jaluk saweran lah diwehi tangga dinteni kene. Pembohong, kau pembohong. Ihi. Kita selfie aja. Oh alah. Coba tak foto sama Mas Bambang, jejer dulu. Ayo, jejer dulu. Oh, tidak ada apa-apa. Kenapa nggak mau? Medeni. Oh, medeni, Mas. Kamu jangan gitu. Ini dokter kulit loh. Lah ya maksudku tak kon nylongko pajakku, tak kon ganti sing apik. Terima kasih. Ngongkon bocah iki bedhe. Iki jane aku ki jobku ki apa to? Iki tak kabik tenan. Harus mas aku ngisor dhuwur ngisor. Lah iki ndasku malah ngene kok. Lintang asmara sing ngene lho. Wong ayu sing ana